Pak RT. Pak Mbah Mudin belah kete anak mewek katok suwek yo. Suruh plek itu cer PT. Suruh plek itu cer PT. Asu turu plek watu. Kocak. Asik. Suwe gonkungan.
Nggih, matur nuwun Mas Kocok. Agak marsuwun nggih. Kan kacake radoh, KMB ganti iki radoh mergo sing ganyeng cangkeme bayan kuwi lho. Monggo mulih. Gusti. Amin. Anggenipun Pak Wiyanto kagungan hajat nggih barokah saking Allah awit dinten menika dugi sak lajengipun. RT hebat renek iki lho campur sari iki bar mau-mau. Elok tenan iki. Mugi-mugi niki penganten nggih dados keluarga sakinah mawon. Semangat Pak. Kira-kira ngeyel koplok ngono ya Pak. Nengke di nang ngoplok dihukum.
15 ke Sido Rondo. Walah, aku Sido Rondo. 100 lho, Dok. Rong lagu 100. Koncone di sing nyanyi ning dhuwur ke sak jam swidak cek demek ngiwenengen lho, dituruti, dituruti. Pak RT sukses. Lah wis anu nek kira-kira ora anu ra ikhlas demenonoe kene wis tak kakeke. Tresno iki ora yuk podang kuning bar kuwi terus dangdutan terus ragenan Mbah Didu mesra icah nomong yo pengin yo. Tek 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 Mbah Mudin beleh ketek anak mewek katok esuwek yo surup lek itu cerpete surup lek itu cerpete asu turup lek iwaku kecer ate. Yo, yo, yo.
Baik, mohon izin buat semuanya untuk mengantisipasi pengendang penyaron meninggal dunia. Ini saya selingin dangdut ini nggih Pak nggih. Mesake Pak nek kon nabuh terus yo matu Mbah Singgot. Ayo guys. Pokoknya Mbah Jenggot dioyok cepak dit sak miliat kamu. Cocok. Yo yo kari kinggo sing. Yo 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 yo. Sing bokong ini toh yo. Napsu mu cek dhuwur. Urip ono kuto gedhe.
padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Mbah Jenggot ki jare aku penyanyi sing tengahke sayang banget ya. Kentil Giyong saiki piye Ladenono? Kentil Giyong. Coba. Teko dedek ngabedi yang bojo ndablek cepet ke lawan. Giyong Mas. Yeah.
sing jogete kaya wong kawin. Itu tanya segi.
kok Mbah Jenggot dereng medal. Nggih, ngersake napa? Bang.
putri ngesake nopo? Mbah, weh ampun leren riyen ngesake nopo? Yo. Ada suara Dede. Okay.
dari Gunung Pati. Sabtu Panji Toratu. Mas Sufari, wopo kontrol lanang, Dedi yuk tolong, wopo ngombe, gen dia dan yuk.
sing saru ra saru rasa. Saiki pariane bismillah. Arek saru kok bismillah. Wis arek pas kesik arep saru kok bismillah. Ora ngoceh. MC-ne. Kowe meneng. Ayo. Parian sih, rasa bismillah lu. Ngisor krek, duur kretek, tanduri brambang. Ngisor embateng, duur ekoya. Planet ora iso matu mas kijing miring mas kijing miring. Ini mohon maaf bapak-bapak yang terhormat,